Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqbah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten peparingipun Allah arupi kesempatan kesehatan kenikmatan ingkang saat menika kula panjenengan sedaya keranten kenikmatan kula wau saged sami-sami rawuh wonten ing majelis pengaosan menika. Mugi-mugi kerawuhan kula panjenengan wonten ing majelis menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos mangke saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunya wal akhirah. Mila saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan, langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma ftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubti'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Lahumul fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya. Wonten pengaosan ingkang sampun jelasaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari ingkang dawuhaken bilih murid sing dimaksud murid niku tiyang sing pun gadah niat karep suluk ngambah dalan tumuju dumateng Allah niku kedah medal saking sifat kamanungsan sing sifat kamanungsan niku berlawanan kalian posisi kehambaanipun. Menawi saged ngoten, murid niki lajeng nalika dipun timbali dening Gusti Allah, tegesipun dipun perintah niku saged gampil anggenipun nyembadani. Lajeng saged gampil anggenipun keparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, sifat-sifat kemanungsan sing berlawanan kalih kehambaan menika kathah sanget. Intine sifat sing tercela niku kedah diresiki. Lajeng menawi sampun dipun resiki, terus mengagem sifat enggal ingkang sae ingkang dipun wastani sifat mahmudah. Menika lah ingkang dipun istilahaken dening ahli tasawuf istilah takhalli utawi tahalli. Takhalli tegese membersihkan diri dari sifat tercela, tahalli menghias diri dengan sifat yang terpuji. Utawi wonten istilah at-tazkiyah wa tahliyah. At-tazkiyah pembersihan diri dari sifat-sifat yang tercela, wa tahliyah menghias diri dengan sifat-sifat yang terpuji. Itulah proses atau suluk kerohanian sing niku dadi pokok ya. Dadi pokok barometer perjalananipun tiyang. Terus dipun dawuhaken laula mayadinun nufus ma tahaqqaqa sairus sairin. Saumpami mboten enten arenane nafsu, gejala-gejala nafsu sing terus nampak dalam kelakuan niku sairus sairin, perjalananipun tiyang sing mengadakan perjalanan dumateng Allah niku mboten saged dipun tingali lan mboten dados kenyataan. Dadi namung ya mengawang-awang. Anane wong niku ketok prosese dari jelek menjadi baik niku mergo nggih enten nafsu niku. Jadi nafsu ki ora usah digethingi. Jenengan titik-titik nafsu gething karo aku niku gawan kok sampean gethingi ngoten. Jadi cara wong mlebu teng arena bal-balan ngoten duwe musuh lawan itu ya aja benci karo lawan ngoten. Nek mboten enten lawan niku sampean mboten iso dadi juara. Nggih to nggih. Nggih pancen nggih niku perlune menungso dipentuki nafsu kalih Allah niku ben ketok lek menungso niku mengke juara. Sehingga mungkin berhasil ngegol ning amal soleh siji loro ngoten pun bijine kathah sanget. Tinimbangane kaya malaikat sing terus menerus ngamal gul, ngamal gul, ngamal gul, tapi di Allah mboten dibiji. Mboten dibiji wong mboten proses ya Mbak. Ya pancen dadine ngono kuwi, dadi nggih penak mawon. Nah, menungso niki krana digawani nafsu lajeng ketinggal prosesnya. Oh, biyen bodho saiki dadi pinter. Oh, biyen bajingan saiki dadi wong apik. Oh, biyen sembrono saiki ngati-ati. Oh, biyen biayaan saiki mulai anteng. Niku mulai ketinggal. Jadi niku lah sing di napa sing dibiji proses ini. Nah, nek pun lurus terus pundi? Fa idza sahhal murid, fa idza sahha lil murid hadza safaru wa qalaba minhu ila afdhali mustaqarrin tahaqqaqat ubudiyatuhu li rabbi azza wa jalla falam yamlikhu ghairuhu. Iki sing penting. Fa idza sahha mongko tetkalane wis bener-bener lil muridi kedue murid apa hadza safar iki proses perjalanan dari nek ibarat gabah sampai iso dadi sego. Nggih, ibaratne klopo sampai dadi lenga. Nggih. Proses itu wangqalaba lan wis malik sifat sapa murid minhu saking hadza safar krana saking proses ndek eleh mesune nafsu temenan malik sifat ila afdhali mustaqarrin tumeka maring luwih utamane panggonan, tahaqqaqat mongko dadi nyata apa ubudiyatuhu posisi kehambaane murid. Nek niku pun berubah langsung sampai langsung distempel karo Gusti Allah, ya kowe dadi kawulaku. Nek dereng ngoten nggih tesih daftar mawon sik. Daftaraken, Gusti, kula daftar dados kawula. Gusti, kula daftar dados kawula. Jadi dina sewengi lah muni iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niku lah cara bocah pondokan mastane niku fi'il mudhari. Ilmu derek niku tegese sik arepe. Gusti, kula badhe ngawula dhateng panjenengan. Sik badhe ta sik anak. Kowe saiki dadi kawulane ya sik dadi kawulane napa-napa nggih, kawulane toko, kawulane duit, kawulane. Kula badhe dados kawula panjenengan. Niku nudune lek proses. Krana badhe. Mengke pun dadi tenan. Mun dadi tenan, wis bener-bener wis lulus. Leh daftar netepi syarat ngoten. Ngoten-ngoten diuji, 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 mun lulus terus. Ya. Niku mengke terus oleh sertifikat. Ya, kowe dadi kawulaku. Fadkhuli fi ibadi. Wis kono mlebu-mlebu dadi kawulaku. Niku bentene napa antarane iyyaka na'budu karo fadkhuli fi ibadi niku? Proses niku wau persoalan. Iku afdholi mustaqarrin. Nek pun dadi kawulane Allah terus pundi wong jenenge dadi kawulane Allah nggih. Ya mboten enten sing iso nguasani liyane Allah. Falam yamlik, mongko ora nguasani hu ing murid mau sapa ghairuhu liyane Allah. Wah, niku pun wis ora enek sing wani utek-utek, wis dadi kae kono ngoten. Pun mboten wani, walam yastariq, lan ora bisa memperbudak hu ing murid apa siwahu liyane Allah. Wartaqa, lan banjur meningkat munggah sapa murid bil qurbi ing dalem parek min rabbi saking pangerane murid, munggah ila asrafi mahalin maring luwih utamane panggonan. Fayakunu mongko ana sapa murid, fayakunu mongko ana iku hunaka ing dalem kono-kono panggonan mulya mang apa sing ana manziluhu panggonane murid wa mathwahu lan nggon baline murid. Molak-malike omongan, tumindak, pikiran, angen-angen pun mboten enten nggon baline malih kejawi namung dumateng Allah Subhanahu wa taala. Ngomong nggih krana Allah, meneng krana Allah, budal krana Allah, ninggal krana Allah, seneng krana Allah, gething krana Allah, sembarang kalir ruwet rentenge kehidupan sedaya wangsule dhateng Allah. Dan fayakunu mongko ana sapa murid hina idzin nalikane niki pun dadi kawulane Allah, ana iku kama qala al muallif, kaya sing didhawuhne muallif. Dawuh napa? Dawuhipun linidail haqqi mujiban. Didawuhaken ukhruj min awsafi basyariyatika an kulli wasfin munaqidin li ubudiyatika. Alasanipun litakuna linidail haqqi mujiban wa min hadratihi qariban. Metuwa sliramu sangka sifat kamanungsanmu sing sifat kamanungsan kuwi berlawanan karo keabdianmu, kehambaanmu, supaya sliramu iso nyembadani panggilane Allah, supaya sliramu iso mareki keparek marang pangayonane Allah. Iku sebab napa? Li annahu krana sak temene murid idza kanalikane mengkono-mengkono wis parek, mengkono-mengkono pun apa pun dadi bener-bener distempel dadi kawula, yunadi idza krana li ana krana sak temene murid idza nalikane mengkono-mengkono wis dadi kawula sing sejati iku yunadi nimbali manggil hi ing murid. Sapa sing manggil? Allah, Gusti Allah. Oleh manggil bismil abdi kelawan jeneng al abdi. Jadi jenengan angen-angen nek Allah Ta'ala nyeritane Isra Mi'raj niku subhanalladzi asra niku bi abdihi. Subhanalladzi asra bi abdihi. Termasuk malih wonten dawuh wong sing khusus-khusus niku kalau Allah didhawuhaken wa ibadur rahman. Ya langsung. Mboten kok wa rasulur rahman wa habibur rahman, tapi wa ibadur rahman. Kawulane Allah. Fayaqulu mongko dawuh sapa Allah lahu maring murid, leh dawuh ya abdi, ho kawula ingsun. Dan nek pun ditimbali ngoten nggih gathukane fayujibu mongko jawab sapa murid hina idzin nalikane iki ditimbali, jawab maulahu ing bendarane murid bismi rabbi kelawan asma Arab. Fayaqulu, mongko dawuh matur sapa murid lahu maring Arab, "Labbaika ya Rabb." Ngoten. "Labbaika ya Rabb." Dalem ya Rabbi, duh Pangeran kula. Fayakunu, mongko ana apa sapa murid, ana iku sadiqon, bener, jujur, cocok fi ijabati, ing dalam oleh jawab murid, mutahaqqiqon, tur pancen sejati dadi kenyataan fi nisbatihi, ing dalam oleh nisbataken si murid. Jadi lah muni nggih Gusti, lah muni Gusti ki pancen ya Gusti tenan. Ora kok mung sekedar Gusti nalika ngrayu butuh ben diwehi. Sing kata kula jenengan muni ya Rob ngoten niku lak nalika kepepet utange numpuk, nalika kepepet panene gagal, nalika kepepet tokone gak duwe langganan, nalika kepepet walah duwe masalah ruwet baru ya Rabbi, ya Rabbi. Lha urung krisis biyen ora patek wong istighosah. Bangsa saiki krisis do istighosah kabeh. Niku lek gelem dadi kawula wis kepepet ngoten. Lah niku bener muni ya Rob ngoten. Tapi ya Rob niku ngenteni kepepet. Niku berarti cara oleh dadi kawula sik mboten tenanan. Mula dalam hal ini, nuwun sewu, iku mung kesempatan matur, istighosah itu sesuatu yang baik. Tapi ya baiklah harus diperhitungkan betul. Kalau istighosah itu hanya sekedar ditarik-tarik sedemikian rupa untuk menyelesaikan persoalan di dunia yang sebenarnya soal dunia ini remeh sekali. Ini eman-eman istighosah ya. Bisa itu. Langsung bener terus pundi? Karena istighosah itu sesuatu yang baik, ibarat itu ruangan, kendaraan yang sangat mewah. Yang kalau itu ditukar dengan dunia seisinya masih mahal istighosah itu. Yo aja diwalik toh. Aja kok terus istighosah iki ngeruki persoalan sing numpuk teng donya niki. Tapi sebaliknya, panjenengan sing pun gopak lumpur teng dunya, ngurusin dunya sampai krisis-krisis, sampai mumet-mumet ngurusin dunya niki. Pun dunya niki ditinggal mawon, sama ndang mlebu teng istighosah. Biar dunia itu selesai dengan sendirinya. Ngoten maksudnya. Filosofi istighosah itu mestinya begitu. Nah, yang kata-kata kan mboten ngoten. Yang kata-kata itu ayo istighosah lah negarane ben ndang tentrem. Nggih, wong negara niki mboten iso tentrem kok. Bolak-balik niki kula aturke teng pundi-pundi. Dunya niki pancen nggon ruwet, nggon susah, nggon repot. Lah kok enek wong kok kepengin nentremno dunya ben dunya gak repot. Mboten ngenten. Kalau kamu ingin tidak repot, ya jangan di dunia, masuklah di alam istighosah itu. Simpuhlah di hadapan Allah, bukan berarti lek simpuh terus Allah anu Gusti mbok dunya niku jenengan tentrem nih. Ah, jangan berkata begitu, tapi mengungsi di sana. Kita mengungsi sudahlah, itu bang ruwet-ruwet ngurusin dunia, ayo ngungsi ning Gusti Allah. Engko lek niku lek penak. Sing penak niku dudu kok dunyane berubah dadi penak niku mboten. Panjenengan masuk di ruangan indah di dalam istighosah itulah sebenarnya yang lebih indah daripada dunia ini. Mestine ngono lho, ngoten mestine lho, tapi wong niku sik panggah duwe nafsu nggih melek lah iso Gusti Allah aku dadi buruh ku lek perlu. Dan kira kira kon ngresiki negaraku, kon nyelesekno masalahku, kon garap PR ku ngoten. Lho kon nyarang utang barang niku. Niku, nah kalau posisinya begitu, maka kualik posisi itu. Maka kita yang menjadi Rob, Allah yang menjadi abd. Nah, jenenge berlawanan dengan posisi kehambaan kita sendiri. Ya, hendaknya ketika kita beribadah, baiklah istighosah itu dilakukan. Tapi jangan sekali-kali merendahkan nilai istighosah itu dengan anggapan bahwa istighosah itu suatu alat untuk menyelesaikan masalah. Jare kan donga, ya betul. Memang kita disuruh berdoa itu maksudnya disuruh memasuki posisimu. Bukan kok kamu tetap beguguk makutawatan lungguh ning dunya, terus Allah ditarik-tarik untuk melok ngurusin dunia. Nah itu kecilian urusan. Ya. Wong masih kowe istighosah kaya apa ya panggah kowe kepeksa wae kok bingung. Napa sampean nek wis istighosah wong sak alun-alun demo di hadapan Allah terus Allah wedi karo sampean? Ya mboten, ya tetep. Mula daripada selalu. Berbentur-bentur terus karena berbeda posisi. Lebih baik kita yang memasuki wilayah kekuasaan Allah dan kasih sayang Allah. Bukannya kasih sayang Allah yang kita tarik gitu, untuk lalu sak kehendak kita untuk menggunakan kasih sayang itu. Tapi hendaknya kita masuk dalam rengkuhan kasih sayang itu dan kita benar-benar berposisi sebagai hamba. Mana ya? أنا عند ظن عبدي بي, ya itu betul memang. Saya Allah itu tergantung bagaimana hambaku memposisikan aku. Kalau aku diposisikan sebagai Rob yang betul-betul Rob, ya aku mesti akan ngatur dengan caraku. Tapi sebaliknya, kalau hambaku itu menganggap saya itu teman dan partnernya, ya saya akan berposisi sebagai teman dan partner. Ya kudu nek pitukone ngoten lho. Yo, lha kok jaluk-jaluk aku kongon nganu, ya mbok anggakne apa? Anu, kula pun maca sholawat ping sak menten ewu. Lah, kula niki pun maca tasbih ping sak menten ewu. Ya terus wacanan iki sing duduhne sapa? Nggih jenengan. Ya wis, Kiai manggon nyaman nggih ngoten. Padahal kalah mawon. Allah niku sing sugih, jenengan sing mlarat. Jenenge wong mlarat ya mesti diperintah wong sugih, niku tak pase. Jenengan ra duwe apa-apa kok terus merintah-merintah Gusti Allah, niku ya iku walik. Niku. Jadi ketika kita berdoa itu bukan untuk memaksa Allah mengurusi kita, tapi sebaliknya kita nyembadani panggilannya Allah. Kita nyembadani panggilannya Allah. ويكون lan ana sapa murid أيضا halih malih من حضرته saking suasana ketuhanan, saking arena ketuhanan. Ana iku قريبا parek لوجود بعده, sebab napa? Sebab لوجود بعده krana wujudi adohe murid, adoh عن نفسه saking awake murid. Wong sawangsul diaturke teorine niki. Napa? Wong niku lek pengen suluk, wusul sampai teng Allah, maka pertama kali yang harus dilakukan adalah meninggalkan selain Allah. Nggih nggih. Jenengan nek teng Surabaya ya kudu ninggalno liyane Surabaya. Lah, nek sampean ijek ngurusi liyane Surabaya ya gak iso mlebu Surabaya, senajan wis tok Krian, senajan wis tok Gresik, senajan wis tok Sidoarjo, senajan wis teko Bungurasih, tapi lek urung ninggalno liyane Surabaya, jenenge sampean urung tok Surabaya. Nggih nggih. Allah itu maha maha suci, Allah itu maha pengasih, maha penyayang, Allah itu maha maha ini al-qadim, al-baqi. Nah, nek kepingin wusul sampai kepada yang qadim, yang suci, ya kita harus meninggalkan selain yang suci. Apa? Ya sing ngriwuk-ngriwuki lah. Monggo, sing pertama kali ngriwuki awak dhewe niku nggih nafsune dhewe niku. Berarti harus meninggalkan diri sendiri. Nek umpamane jenengan ajeng teko Surabaya, lek kon Blitar kudu ninggalno Blitar, ninggalno Kepanjen, ninggalno Malang, ninggalno Pandaan, ninggalno Sidoarjo, ngoten nggih. Ninggalno iki lah. Lha, mongko sing dhisik dhewe ngalang-alang awak dhewe niki nggih Blitar niki. Maka kalau kita mau ke Surabaya, pertama harus ditinggal adalah Blitar itu sendiri. Nggih kan, Dek? Nek sampean isih mulai ning Blitar masih wis 2 dina mubeng ning Blitar, ya jenenge ora iso tok Surabaya. Niku. Kula teng mriki niki kenging napa kok diarani parek dhateng Allah? Karena dia sudah berhasil meninggalkan diri sendiri. Ngoten. لوجود بعده krana wujudi adohe si murid, adoh عن نفسه saking nafsune murid. Lah, kenapa kok kudu ditinggal? Mergo التي kang من شأنها kang iku setengah saking watek kelakuane nafsu iku النفور mlayu mlayu عنها saking hadrah ilahiyah والفرار lan tegese mlayu منها saking hadrah ilahiyah. Mergo wis kadung dadi watek gawane nafsu, dia itu enggak kerasan tidak budal teng hadrah ilahiyah, tidak masuk ke arena ketuhanan, suasana ketuhanan, enggak kuat. Mergo kadung dari tanah tumpah darah kampung halaman iki Blitar. Niku dijak ninggalno Blitar niku gak wani. Sampeyan dijak lunga ning Surabaya gak kerasan, kudu mulih ning Blitar. Lah, wong iki ngoten, dijak ngurusi sing duduk lemah ngoten. Mergo asal mulane menurut kan keng lemah. Terus tidak munggah sing urusan duduk lemah ngoten niku abot. Gitu. Mulane coba payah Jumatan. Khutbah itu lagi, genah khutbah itu lagi ibadah. Khutbah itu ibadah, sholat itu ibadah. Sing kenapa lek wayah khutbah niku kok do nengklu kabeh niku? Mergo ketarik asal mulane. Menungso niku asal mulane keng lemah, dadi nalika khutbah niku dijak munggah. Ittaqullah ngoten, dijak munggah niku saja, dijak lunga mrono. Jak mikir ittaqullah ngoten. Niku lak munggah barake. Lah, mongko asale dhek kampung halaman iki lemah. Jadi pikiran dijak ittaqullah itu gak terus ditarik lemah nanti. Mesti ketarik lemah ngoten. Niku kira-kira lungguh ora patek tepak yuk ketarik nek terus blimpung ngoten. Lha saestu. Jadi wong ibadah, wong dijak ngusul, dijak ngurusi Allah, kok ora patek kuat, ora wani, niku persoalannya pancen dia masih kebulet oleh diri sendiri. Niku ya ora ya ngono kuwi ngoten lho. Ah, mosok ngoten to, kandhani kok. Niku pun mesti. Jadi mergo wateke nafsu niku napa, an-nufur. Lari itu menghindar terus, wal firar kan meninggalkan. Nufur niku liar. Nufur niku liar, jadi arep didemek Gusti Allah niku pencolot mlayu ngoten lho sakjane. Padahal genah Gusti Allah niku lek giring wis perak. Hayya ala shalah, hayya ala falah. Ayo ayo salat salat, penak penak. Hayya ala falah niku cara Jawa niku penak penak, ayo ayo ayo. Niku malah melayu. Melayu sing mlayu ning pasar, ada sing mlayu ning toko, ada sing budal tuku, ada sing ngoten niku. Ada sing gregetir sekak dhisik ae salate engko. Jadi sing luwekat ngoten ya. Niku mergo nufur niku. Nah, ketika si murid tadi sudah berhasil meninggalkan ini, ya, meninggalkan nafsunya, bukan berarti lalu dia membunuh nafsu, tapi meninggalkan, nggak direken. Lalu dia memenuhi panggilan Allah, maka dia pasti akan bisa lebih dekat kepada Allah. Ya. Fa idza aqamahul haqqu ta'ala maqamal ubudiyah wa haza martabatal qurbi min hadratil ubudiyah kana mahfuzan min iktihamil auzar. Fa idza aqamahul haqqu ta'ala, mongko tetkalane wis manggonaken hu ing murid sapa sing manggonaken al haqqu Gusti Allah taala, manggonaken maqamal ubudiyati ing maqam kehambaan. Kalau seseorang murid itu sudah dipegang oleh Allah dan dikuasai Allah, terus didudukne, wis lungguh kene le, bleng ngoten pun. Niku wahazalan banjur merkoleh sapa murid martabatal qurbi ing derajat keparek min hadratir rububiyati saking arenane ketuhanan, saking pangayonane kepangeranan. Karena mongko ana sapa murid iku mahfuzun terjaga min iktihamil auzar saking keterlibat, min iktihamil auzari saking terlibat piro-piro dosa, terjaga. Nggih, nun sewu lah, wong atase pangkate nun sewu niki sampeyan nate ngertos once, pipa rokok niku nggih. Once niku lak namung balung. Balung niku lak pun kecekel karo juragane ngoten nggih. Wis dilus-lus terus. Lha niku klendran sithik mau digoleki. Mboten oleh, kena awu mboten oleh niku. Nggih, padahal namung ngonce lho nggih. Mulane nuwun sewu, untuk keparak kepada Allah itu tidak harus yang gede, anu mboten, sepele kecil pun kalau sampean dekat, maka kamu akan dirawat oleh Tuhan. Nuwun sewu, senajan sampean wujudnya wujud wong melarat, gembel, tapi karena oleh Allah dianggap kamu itu penting, maka kamu dirawat oleh Allah. Gak oleh nglakoni dosa. Mulane lek jenengan pun ngomong bab wali, sapa to sing wali sing dikasihi Allah, sing keparek teng Allah, mboten kena dibedhek. Wong anak wujud once niku lek once niku lak mayar ta nggih. Lha niku nyatane napa? Keparek kali sing digoleki terus. Lah, regane once niku karo kloset ngoten larang pundi? Gitu nggih. Larang kloset. Tapi kloset niku ora ana panggonane teng kotor-kotor kok ditinggali mawon. Wis ora diurus. Mulane nggih kantun kula jenengan mampu enggak ketika sudah diberi hidayah oleh Allah, tanda-tanda bahwa sampai jadi orang mulia itu ada. Napa? Mukmin, muslim. Mun bersyahadat itu tanda-tanda bahwa sampean terdaftar sebagai orang yang akan dekat. Lah wis terdaftar ngono kok gleyar niku lak wis salah dhewe. Wong wis oleh karcis. Oleh karcis. Lah kok waya filmnya diputer ora mlebu niku lah ora salah sing ngedumi karcis. Wis wayahe mlebu malah gluyur ndelok film liya. Nggih ora sida kumanan ngoten. Nggih wayahe diundi oleh hadiah wis ora ana. Kula nggih, kula panjenengan sebagai murid, maksudnya murid itu yang sudah memutuskan diri untuk berkehendak masuk ke wilayah rohani, mengadakan perjalanan proses diri untuk lebih baik, lebih dekat kepada Allah. Ya, niku pun sampai masuk ke martabat tingkat napa? Taqarrub, masuk dalam wilayah rububiyah, langsung dikelola oleh Allah, maka kita apapun adanya, bagaimanapun bentuknya, dimanapun kamu berposisi, kamu selalu akan dijaga oleh Allah, tidak akan melakukan dosa. Muyassaron tur digampangaken alaihi ing atase murid mau, digampangaken a'malal akhyari ing nglani pira-pira lakone pira-pira wong sing dipilih. Mulane nggih ampun kaget nggih, nuwun sewu niki. Cara penak-penakan ngoten. Wong sing lungguhe teng kantor ora patek kepanasan, udan gak kodanen. Cara fasilitas iki luwih penak. Dibanding karo tukang becak ngoten kira-kira penak pundi? Kantoran. Tapi nggih nuwun sewu. Nuwun sewu niki. Malah sing iso jamaah tertib niki malah kadang-kadang tukang becak niku. Nggih. Nggih nuwun sewu. Enten malih. Niki sodok pun do ngetren iki teng kota-kota besar sing mulai pun jenuh jane apa posmo nggih, postmodernisme, modernisme. Jadi orang yang sudah jenuh difasilitasi Allah dengan seluruh fasilitas kemodernan itu pun jenuh, pun mentok. Niku saniki kathah. Direktur-direktur niku sing teng mburine kursi kursi direkturnya itu ada sajadahnya. Sekali mendengar azan langsung dia sholat. Dan itu bisa. Jadi dibanding kali kula jenengan sing santri nih. Omahe cedek langgar niku kan ya ora iso jamaah, ngoten iki kathah. Mula niki niki mboten soal, nuwun sewu lho. Mboten kok soal dia direktur lalu nggak bisa sholat atau dia tukang becak nggak bisa sholat, nggak mesti. Ini tergantung bagaimana dia memposisikan Allah di dalam kehidupannya. Niku mulane mboten kena kok terus. Alah, anggerane wong sugih mesti ra iso salat. Ora mesti. Sing sregep salat wong melarat, alah wong melarat sing gaple ning pertelon ya pirang-pirang. Tak ngoten. Jadi itu soal soal ini soal penjagaan Allah. Ya saron alai a'malul akhyar. Senajan kowe dadi wong sugih, lek pancen dipilih Allah ya iso nglakoni amal-amalane wong sing terpilih. Dan wong nabi niku ternyata kali Allah Taala nggih digawe rena-rena niku digawe contoh kok. Nggih. Kurang sibuke apa? Seorang raja seperti Sulaiman, nyatane ya ijek iso ibadah sing tertib. Nggih. Kurang melarat ya apa Nabi Ayub? Kurang sibuk nopo Kanjeng Nabi Muhammad? Kurang bodoh nopo Abu Hurairah? Abu Hurairah niku asline bodoh. Tapi karena keparek dateng Allah, sakniki jadi pahlawan hadis. Sahabat yang paling wakeh catatan hadis niku sahabat Abu Hurairah. Mboten mesti ngoten niku. Mila lek wis gak mesti iku aja dimestekne. Lah kula niki nuwun sewu, kula wau nembe maos enten artikel teng koran. Niku ada penjara yang bernama sekolah. Kalau kaya niku kula jenengan iki saiki wis kadung melok terkungkung pisan, seakan-akan nek bocah gagal sekolah iku gagal uripe. Niki jenenge nyepelekno Gusti Allah. Apa sing iso mulyane wong niku sekolah? Mboten mesti kok. Begitu pula nuwun sewu. Kaya-kaya niku sudah kadung diklaim. Lek wong ku ning pondok mesti selamat. Nggih dereng mesti. Sami mawon. Mulane nggih niki saran kangge kanca-kanca wong pondokan nggih. Kowe aja sombong-sombong teh kowe dadi wong pondok. Semono uga sing sekolah, ya aja kemlelet-kemlelet meh kowe ngurusi sekolah terus mesti urip ning donya penak, ya ora mesti. Ngoten, sing profesor doktor gak iso dadi presiden, wong pondokan dadi presiden ya enek. Lha ngoten lho, nggih. Nggih. Nek dipikir kan Orde Baru pengenane kan nggih ngoten. Atase tamatan SMP iso nguasani Indonesia 30 tahun ngoten. Nek dipikir lagi, wong Indonesia ini berarti ya ajeng diukur soal pendidikan loh ya. Berarti wong Indonesia selama 30 tahun dihapusi wong tamat SMP lagi ngoten, cara ajeng nuduhi dihapusi. Makanya soal martabat, derajat, kekuasaan, kekayaan itu semua bukan urusan pendidikan, juga bukan urusan ikhtiar. Itu semua didum karo Allah. Kamu jadi pejabat ingin diridhai Allah ya bisa. Kamu jadi orang melarat ingin diridhai Allah ya bisa. Dan jangan mengklaim diri bahwa sing iso dadi kekasih Allah wong sing melarat kok. Mboten. Imam Syadzili niku ahli tarekah nggih, sing nyiptakne tarekah Syadziliyah. Niku lek nganu mewah-mewah, ndamel jaran nggih sing paling apik, keretane apik dhewe, agemane apik dhewe. Sampai dikritik kalih sebagian murid, enten sing takok, "Syekh, jenengan niku guru tarekah tapi kok ngoten mewah-mewah, nyuguh tamu mawon sing mewah. Niki napa jane banyu putih mawon kok cekap iki disukani es barang?" Ngoten umpamane ngoten. Jawabipun dos pundi Syekh Abdul Hasan Syadzili? Padahal dia orang yang benar-benar tahu peta ketuhanan ibaratnya ngoten. Jawab ngeten. Kowe ora usah kakean ngomong, cara Jawane ngoten iki. Kowe ketoke nganggo macak melarat-melarat ngono kuwi sakjane kowe padha karo mendinge lho. Aku melarat, sumbangan, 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 padha karo ngono lho. Padha ketoke kowe kaya wong zuhud, tapi maknane kowe njaluk-njaluk. Begitu mbok tampil di hadapan orang banyak bahwa kamu butuh. Nah, aku lah enggak. Karena aku dadi kawulane Allah, ya Allah aku mau sugih, ya aku kudu macak sugih. Cara Jawane klambiku ki ngomongi awakmu, aku ora butuh kowe, aku ora butuh kowe, aku mek butuh Allah. Ngono tok. Lah nggih saged ngoten nggih. Mulane nek untuk bisa takarrub kepada Allah itu tidak bisa diklaim oleh hanya satu kelompok. Takarrub itu hanya orang yang melarat-melarat tok, enggak mesti. Neng melarat tapi lek jek delok donya jenenge wong ngongso. Gak keturutan pisan. Nggih. Wis ngongso gak keturutan, kalah mbek takdir. Ya senajan sugih, tapi nyatane dhek nyatane iso mentasarufkan kekayaannya untuk ibadah dan dia sama sekali gak kebelut karo sugih kuwi, iku jenenge wong takarrub. Sebaliknya, nek wong sugih tapi rumangsane kurang terus, ya padha karo wong melarat. Sami, jadi gak bisa diklaim. Sing iso cedhek di Allah iku wong sing iso maca nulis. Ah, wong Kanjeng Nabi Muhammad iku ummi, gak baca tulis kok. Iso dadi nabi kok. Jadi lek pun tok ngeten iki, mboten enten wong iso sombong. Mboten iso sombong. Terus nuwun sewu lho nggih. Sakniki sampeyan lajeng nyombongi Pak Harto ya ora oleh. Pak Harto ya lek anu-anu. Iku lak pengadilan rakyat. Dan sing kula kuwatir lak ngeten, pengadilan rakyat nih. Pengadilan rakyat, lho mongko rakyat iki macam-macam. Kadek rakyat niku sing anu nafsu. Lah nafsu niku lak pengadilan nganggo nafsu. Lah apa ya iso adil? Nggih ta nggih? Nuwun sewu, nek rakyate terus wong 200 juta iki sing wong 150 juta di tukang mendem ngoten lho. Dadi berarti lah pengadilan wong mendem, wong ngukure mayoritas. Maka ukuran mayoritas itu gak bisa dipakai patokan. Gitu nggih? Gak bisa dipakai patokan. Jadi saya kira digo patokan ya paling bener Pancasila niku napa? Ketuhanan yang Maha Esa. Gusti Allah nggo patokan. Nek Gusti Allah gak tau mendem. Lah mongko omongane wong mendem niku lak slendro. Mbok mendem apa ae lah. Tarahum sukara apa? Tarahum sukara wa mahum bisukara. Zaman pun akhir niku mbok delok wong-wong iku do mendem, padahal dia iku sakjane gak mendem, tapi mendem. Mendem jabatan, mendem kebingungan, mendem duit, mendem rena-rena, mendem popularitas, mendem. Mulane omongane do celam-celo. Ya enek sing mendem zikir barang. Ini ku majdub nggih. Mendem zikir dadi majdub. Dan niku kadang-kadang nggih ngomongnya celam-celum. Jenenge wong mendem niku ngomongnya celam-celum karepe dhewe ngoten. Sing sitok niku mendem zikir, sing sitok mendem jabatan. Iki wis ora gathuk. Lah niku sing bingung bawane kan. Yang pancen ora duwe wedi dadi ya. Lah aku gak gelem mundur arep apa? Lho ngoten iki wong jadab ta ngoten niku. Ora wedi sapa-sapa, konstitusi gaweane wong ae kok. Lha ngaku dudu kawulane wong, kawulane Gusti Allah. Dadi ora wedi sapa-sapa. Lah ora wedi sapa-sapa diatur angel. Nggih ngoten to nggih. Dari satu sisi ya mundur ya pantes aja ning pancen ora patek pas. Tetapi wis kadung jadi lah arep mundurno piye wong. Wis salah dhewe wong. Wong jadab kok didadekne. Niku posisinya sudah posisi nggak ada yang ditakuti selain Allah. Ya terus liyane sing ngomentari wong ijek duwe milik rena-rena lagi ruwet. Ya pancen kudune ruwet ngoten niku. Niku. Jadi mboten usah bingung-bingung lah, wis sing bingung ben bingung kono lah sakniki awak dhewe ayo belajar suluk ngoten penak ta nggih. Niki timbang melok ruwet lah apa. Bon niki jadi kalau sudah dijaga oleh Allah itu nggak pilih-pilih. Artinya kok terus lek sing sugih fasilitas tasawufnya berbeda dengan sing melarat, enggak, sama saja fasilitas itu. Semua dijaga oleh Allah. Wa mutahalian, mutahalian tur dadi wong sing berhias fi dhahiri ing dalem lahire wal batine lan batine, berhias bi asrafil hula kelawan luweh mulya-mulyane perhiasan. Perhiasan apa? Ya akhlak. Perhiasan kejujuran yang sing ngenane sampun dijelasne ini kok sing sumeh, napa dadane jembar, karo wong ora gampang ngamuk, welas asih, loman, lan sak panunggalane niku. Muhtadzian tur oleh bagian. Nah niki sing paling penting niki malah. Muhtadzian oleh bagian, bagian apa? Bifadilatit tasabbuh kelawan kemuliaane mirip bil malail a'la kelawan kelompok sing luhur napa malaikat. Akhirnya menungso niku duwe bagian untuk punya posisi duduk di kursi VIP malaikat muqarrabun. Oh ngoten niku mirip. Ini masih ora bupati lek wacane mirip bupati lek nggo kursi VIP kan ya melok metiti ngoten lho. Niku jenenge mirip. Monggo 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 Pak. Mas yo nuwun sewu kadang-kadang sandale gamparan, sarungane ngisor dengkul rada ngepir ngoten. Klambine niku lek nganggo wis cewet pisan, kupluke pun nyadang rada kuning ngoten. Gek pun patek roh napa-napa. Anu piye anu sing teko bupati ya ora basa, sing teko sapa ya ora basa. Tapi mboten enten napa-napa diminangakne ngarep dhewe. Padahal kalau dijongkrokno ngono ya wis ora iso tangi lho jan. Itu namanya karomah. Kemuliaan karena dia sudah mirip dengan al-malail a'la. Kelompok elit ketuhanan. Malail a'la niku. Tidak hanya sekedar elit politik, tapi elit ketuhanan. Sehingga kalau ada apa-apa diberitahu lebih dulu. Mau elit kok nggih. Gusti Allah arep program apa diparingi ngerti dhisik. Jadi arep geger iki Indonesia. Tapi aja ngomong-ngomong, kula mbok omongne lak gak sida dadi elit kowe lho ngoten niku. Niku gak oleh ngomong-ngomong, itu rahasia ketuhanan. Paling-paling dia namung mengajukan permohonan-permohonan. Ya bejane lek enek wong kok kenal karo elit ketuhanan itu, maka mungkin sampai bisa permohonan itu merubah takdir. Iso ngongak Lauhil Mahfud. Kali Allah tak, Gusti, niku Lauhil Mahfud mbok diwai. Diwai piye? Nggih, mesine sing dadi lak sing abang, diwai ijo mawon Gusti. Ngono saged ngoten niku. Jadi bangsa wis dadi tenan bingung terus e. Lah Lauhil Mahfud sing diwai asale abang dadi ijo ngoten tok lah. Teruse jek teruse ijo nika, teruse abang. Dadi yo terus padha bingunge sakniki. Makanya niku sing nganu elit-elit ketuhanan. Dadi terus operasional manajemen sing duduk ketuhanan piye? Wah, programnya ruwet. Bila Allah Ta'ala ndawuhaken wa man indahu la yastakbiruna an ibadatihi wa la yastahsirun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Waman utawi makhluk sing dimaksud malaikat, indahu kang ana ngersane Allah iku, la yastakbiruna ora tau ngrasa gumedhe, tegese nganggep ora butuh. Wong lek gumedhe lek ora butuh, aku ora butuh salat, ini gumedhe. Ora nganggep, ora ngrasa gumedhe an ibadatihi sampai wani ninggal ibadah ning Allah. Tidak sedetik pun waktu tanpa ada nilai ibadah. Sampai sak ngoten niku. Jadi lek kula jenengan isih ngaku tok, iya anak bojo kula badhe ibadah sik badhe. Berarti masih ada waktu luang yang tidak ibadah. Kalau orang yang sudah dekat dengan Allah, malaikat-malaikat yang muqarrabun itu tidak ada waktu berlalu, sedetik pun nggak pernah ada yang tidak ternilai sebagai ibadah. Wala yastahsirun lan ora rumangsa gresah, ngerasa getun, rugi, wah rugi aku kesuwen lek salat, ora tau ngono kuwi. Nek kula jenengan lek sik getun barang. Sik getun, wah kesuwen aku salat malah gak uman kirun lho. Ngoten niku saged ngoten niku. Niku jenenge yastahsirun. Ngoten. Lu mlebokno dhuwit ning ngomplong masjid, mestine mang koma niate ewonan. Lah kok keliru 20 ewon mergo padha ijone. Bangsa arep tuku rokok, wah keliru gitu nih setengah mati. Nah, salah keliru. Kok mentolo ngono ditututi ning gone takmir. Niki yastahsirun namanya. Ngerasa tuna, ngerasa ngresah nalika nglakoni ibadah. Sehingga kula panjenengan sering-sering niku krasa marem ngoten. Niku lek pun enten wujud wadak sing manfaat balik teng awake dhewe. Niku ora wateke kawula ngoten. Dadi nyumbang napa ngono wis diumumno baru lega. Lah aku ndekne nyumbang akeh lho kok ora katut diumumne lho. Ngoten niku bisa diumumne. Lah ya ngono. Gak ngono nggih. Padahal iku sing amal jariah mbae, sing wakaf mbae. Lha ngono iku putune jek nuntut dadi takmir. Ya kudu aku sing dadi takmir, sing wakaf mbahku kok. Lho terus dadi takmir ki enake apa? Kadang-kadang ngoten niku. Niku mergo napa sik taksirun, sik ngrasa gresah nalika nglakoni ibadah. Tapi lek malaikat muqarrabun utawi manungsa sing pun mirip kalih muqarrabun itu, ketika beribadah dia tidak pernah ngerasa ngresulon mboten tau. Ibaratnya wong sing pun marem takarub keparek dengan sang pacar dan kekasih. Niku ndelok layar tancep ning ngisor gedang nyamuke akeh niku ora ngresulon. Mboten ngresulon. Mulai ya panggah asik mawon. Blas mboten enten nganu piye Mas anu kesel enggak ngono. Enggak terus Bapak. Numpak napa sepeda ontel munggah gunung wis monggo, monggo. Aku tak medun Mas. Ora usah, ora usah. Niku kan pun takarub niku wau pun mboten enten penyesalan merasa bahwa wah getun aku salat mboten enten. Yusabbihuna laila wan nahar. Yusabbihuna padha mensucikan Allah. Baik itu dalam bentuk ucapan, dalam bentuk tindakan, dalam bentuk perasaan. Niku selalu murni Allah sendiri yang ngurus, aku gak melu-melu. Niku jenenge mensucikan Allah. Wis ben Gusti Allah dhewe, aku gak melu-melu. Mergo aku melu-melu kok wilayah kesuciannya Allah terjamah oleh posisi saya. Jadi selalu mensucikan Allah di waktu malam dan siang, la yafturun, tidak pernah kendor sedikit pun. Kendo ae ora. Niku lek takarub ora tau kendo kok terus metu aras-arasen. Anu udan deres lerene mboten tau ngoten niku. Wis terus udan terus adem bediding tahajud ya terus. Mboten kok golek alasan kaya kula lek sik ana alasan. Bar pengajian adoh ning Blitar ora usah tahajud ngoten. Nek lek wis pas ora pengajian digugah bojone, Mas tahajud Mas. Alah wis tahajud kalau tanganjut ae lho ngoten. Iku kendo mboten duwe semangat. Waqad qala Allah Ta'ala. Wonten dawuh malih teng surat Al-A'raf ayat 206. Allah Ta'ala dawuhaken innal ladzina inda rabbika la yastakbiruna an ibadatihi wa yusabbihunahu wa lahu yasjudun. Innal ladzina satemene wong akeh malaikat inda rabbika kana sandinge pangeran sira. Iku la yastakbiruna, ora padha gumedhe sapa ladzina an ibadati, saking ibadah ing Allah. Artinya tidak pernah menyombongkan diri seakan-akan nggak butuh ibadah sehingga dia meninggalkan ibadah itu, nggak pernah. Wa yusabbihuna, lan mensucikan sapa ladzina ing Allah. Walahu, lan maring Allah, yasjuduna, padha sujud sapa ladzina. Dawuhipun Allah malih, la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. La ya'suna, ora tau padha bangkang. Bangkang niku bangkang, diperintah moh niku bangkang. Ora tau bangkang sapa malaikat Allah ing Gusti Allah, ma amarahum, ma ing apa wae amara kang wis perintah sapa Allahum ing malaikat. Wa yaf'aluna, lan padha nglakoni sapa malaikat, ma ing apa wae yu'maruna kang diperintah sapa malaikat. Jadi lek sampean pun jadi murid sing masuk teng wilayah taqarrub niku wau, niku persis malaikat. Ora duwe wegah. Ya ora wedi dipaidu. Malaikat sing tukang ngedukne udan, lho, tau wedi dipaidu wong sak donya gak wedi lho. Saestu iki sakjane kudune wayahe urung udan, aku sik ngobong boto. Tukang ngobong boto maido kabeh. Ngoten iki malaikat iso ora peduli. Perintah Gusti Allah ya tak dukne lho, ngoten mawon. Wong sing kaya malaikat ya ngoten. Iki syarat. Salat timbalane Gusti Allah ya tak lakoni. Nek tamu maido ya ben. Gelem yo ngenteni, ra gelem ya wis. Sampai dimingi nganu lho, Bah. Niku kaya ajeng nggawa dhuwit nyaur utang. Nggawa dhuwit sak koper, ya lah ora peduli. Salah dhisik. Wani ngoten niku lah, nek kula mboten wani. Saestu nek tamu saja arep nggawa sumbangan pondok, nggawa dhuwit akeh, wis tak temoni sik, salat engko ae. Lah perlu bocah pondok wis pujian ngelek-ngelek ngoten kula bungoe katen, "Eh, Le, sing gedhe ngimami," nggih ngoten. Perlu nemoni tamu dhisik ngoten. Mergo pancen aku durung malaikat kok. Mila famartabatul ubudiyah. Famartabatul ubudiyah, mongko utawi derajat kehambaan iku analat, wis merkoleh, wis apa, wis melu, wis merkolehaken, menghasilkan hum ing apa, murid ngolehaken hadil khususiyah ing iki-iki keistimewaan. Sebenarnya keistimewaan-keistimewaan itu muncul karena posisi kehambaan. Lah sing aku dengan kuwalik. Ingin mulia tapi nggak mau melayani. Kita ini mintanya dilayani. Padahal yang namanya pangkat kedekatan itu kalau kita mau jadi pelayan. Mula bocah-bocah santri sing nggen kula Jombang mriku kula kandhani, "Le, wong lek kepengin oleh nggon sing tepak dalam kehidupan, belajarlah melayani. Walaupun kamu bukan pelayan. Tapi kamu harus belajar melayani." Siapa? Melayani Tuhan. Ya menurut posisimu dewe-dewe lah. Siapa yang bisa eksis di dalam era globalisasi? Nek kula sing jawab, namanya kiai yang jawab ya. Yang bisa eksis dalam era globalisasi adalah orang yang mau melayani kehidupan. Nek gak gelem melayani kehidupan, dia menjadi orang yang terlayani, maka dia dipaksa untuk ngopahi sing layani. Mergo sing layani kipas-kipas niki wong Jepang. Jadi paksa sampean kudu bayari wong Jepang. Sing ngladeni wong Indonesia lunga rono rene, sing tukang ngeterno niku wong Jepang, akhirnya dipaksa kon tuku montore wong Jepang. Mergo wong Indonesia dhewe wis malah laden-laden. Njaluke diladeni. Ya. Akhirnya malah impor pelayanan. Ya, ternyata akhirnya apa? Ya ngeten iki malah utang numpuk. Niku bermula dari jiwa ingin dilayani, tidak mau melayani. Nek gelem ngladeni, wong mau gelem ngladeni, niku diluwe mau nggak pangkat. Zaman jadi bawahan, kok iso bedhek kebutuhane atasan sampean, terus sampean ngladeni. Sak durunge diperintah wis ngerti karepe atasan. Oh, perintahnya ngene kok arepe iki butuhe ngene, butuhe ngene. Sampean disiki. Lah diluke sampean jadi staf ahli itu saja. Nglama iso ngladeni. Jadi bakul kok pinter ngladeni pelayan. Oh, diluke laris. Ya ngladeni pelanggan. Diluke laris. Mergo ngerti karepe pelanggan ngene-ngene wis didisiki. Pelanggan urung ngomong wis didisiki sik. Ya mesti laris. Nah, niku mugi-mugi kula panjenengan sedaya nggih dipun paringana dening Allah saged saestu-estu nggayuh martabat keparek kala wau, sehingga kula panjenengan saged saestu ngraosaken dadi kawulane Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup waosan menika kanthi donga sesarengan Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma thabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika minasyarri kullihi ya man biyadihil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.